Nggih, Lan apa sampean? Ningali iwak. Ningali iwak. Nggih. Oh. Iwak rupane sehat-sehat ya. Nggih. Ya, pemirsa, kali ini saya berkunjung ke sebuah kampung. Namanya Kampung Ikan. Tetapi di kampung ikan ini, menurut informasi dari warga sekitar bahwa tidak hanya ikan yang dipelihara oleh warga kampung sini, tetapi juga bunga-bunga, bermacam-macam bunga hias. Nah, seperti apa tentunya? Saya akan berjalan-jalan kunjung kampung. Mas, Nggih. monggo nggih. Monggo, monggo. Sampeyan sinten? Nuwun. Kula Samsul. Samsul. Oh, pun meh padha kula Samsu. Monggo nggih. Nggih. Pamit nggih. Pak, tepangaken. Kula Samsu. Jenengan sinten? Aduh, Oh. Pak Prapto. Nggih. Oh, niki pas lan napa niki ngeten niki? Istilahé. Mindhahi napa? Mindhahi jendron. Jendron. Oh, niki jenenge jendron. Nggih. Jenenge jendron. Mindah napa bongkar lemah napa nambahi ngeten niki? Kem nangan bayi sekem. Oh, nambahi sekem nggih. Oh, dadi sanes lemah, Pak, nggih. Sanes. Oh, Sekem tok. Sekem tok isine. Tapi sekem niki lak anu asline gampang garing, Pak, nggih. Mboten, Mas. Mboten nggih. Mboten. Dadi anu iso Teles. Awet teles nggih. Nggih. Oh, dadi subur nggih. Tapi kan nek ngenekan niki gampang panas ngoten mboten nggih. Niki jendro. Kabeh tanduran nggih kali sekem ngeten iki. Nggih, masih jeruk, mawar. Sedaya sekem. Nek biyen kan mesti lemah tok, Pak. Lemah, lemah, lemah sinten, Mas? Suwe entek ya. Nggih telas. Saiki malih digawe Sekem. Sekem ngeten iki. Lah lek niki kan termasuk batu ya. Nggih, batu. Termasuk batu. Lah nek batu niki kan jarang sekem ngeten ah, jarang pari ya, tanduran pari ya. Nggih, dugi. Dugi pundi? Dugi. Tuban, Lamongan, Lho, sekem ngeten iki? Nggih. Waduh yo. Dugi Madiun. Oh, dadi nekakno teko mriko. Pokoknya daerah Kilen Kediri. Ngoten nggih. Nggih. Oh, Tuban, Lamongan niku nggih. Sampai Bojonegoro mriku. Nggih. Nggih pun, Pak. Nggih. Kula tak tuntulno mlaku-mlaku nggih, sampean tutukaken. Nggih. Mugi-mugi seger waras nggih ya. Pak, nuwun sewu nggih. Oh, nggih, Pak. Tepangaken, Pak. Kula Samsu. Samsu, oh nggih. Nggih, jenengan Kula sinten? Idris, petani bunga. Oh, Pak Idris petani Petani bunga. Nih, rupane kok ngerti yo anu. Lah nggih. Njabuti anu rupane. Suket suket-suket ini ya. Nggih, lah niki napa-napa. Nggih. Ngeten iki bibit dhewe napa kulaan, Pak, ngeten iki? Niki kulaan, bibite cara anu kulaan, terus niki kula kembangaken. Oh, dadi dikembangno ngoten nggih. Kulaan, terus niki kula kembangaken. Lah niki hasil anu, hasil Hasil pengembangan. Hasil pengembangan. Oh, nek asale napa? Anu, niki kan anthurium anu Bangkok niki rada langka niki. Ngoten nggih. Langka. Oh, anthurium Bangkok. Nah, mriku sing kathah itu anthurium lokal. Anthurium mini niku kathah nek mriki, sing lokal sing anthurium ini niki napa niku anthurium Bangkok niki rada langka niki. Padahal anu, Pak, nggih. Meh padha sajane nggih ya. Nggih. Ciri kira-kira cirine napa, Pak? Cirine lek ini niki anthurium Bangkok niki pengembangane dugi niki ya. Niki wonten sekarian niki, wonten oyote. Oyote. Nah, niki mangke pengembangane niki lek dhuwur niki dipotong. Baru dipindah. Wonten potong baru dipindahi. Oh, karena Dan kalih niki sing mini niki. Niki anthurium mini sanes Bangkok. Sanes Bangkok. Oh, lah iya, Pak. Lek mini niki anu niki Metal. Metal niki, aku barong niki. Barong. Barong, nah wonten barong. Nah, terus niki dipetali. Niki mini. Oh, Mini. niki mini. Nggih. Niki Sing mini niki ah niki kan anu niki. Barong. Barong niki barong. Barong. Mungkin barong dipetali ngoten. Dipindah, dipisah. Nah, niki Lek sing saged. Bangkok perkara akare niki nggih. Akare niki. Jadi niki iso dawa, metu akar-akare dikethoki. Nggih. Dipotong niki, Mas. Nggih. Dipotong niki pun. Pengembangane dugi niku. Anu bentuke, Pak, Mas, ini niki Bangkok, niki lokal ya. Nggih. Sakjane meh padha ya. Bentuke niku nggih. Ya meh mirip-mirip lah. Mirip-mirip tapi. Godhonge barang lah Mirip. padha meh nggih. Nggih, mirip-mirip. Nggih, lek daune nggih lek sing paham nggih mboten, Pak. Nggih mboten anu ditinggal kasinge ngoten pun benten. Nggih. Tapi nek sing paham nggih ya. Sing paham niku. Nggih. Pengembangane pun benten ya niki. Pengembangane benten. Sami kali niki. Berarti nggih lebih mahal ngoten apa? Nggih. Nek Bangkok. Niki barongan nggih. Wet niki sami kali mini niki. Nggih. Nggih barong niki mangke. Barong dipetal-petal ngoten. Petal-petal ngoten niki. Petal-petal niki mbok warang kathah niki mangke. Nggih. Niki napa jenenge, Pak? Niki Snow White. Snow White. Snow White. Oh, perkara ana putih-putih niki nggih ya, kira-kira. Kadang-kadang kalau sukani anu niki, kalau sukani leri. Oh, nyirame? Iya, nggih, siram leri kali disukani micin. Oh, ngoten, Pak nggih. Leri sukani micin, micine paling lerine mantun leri mantun sisi niku disukani micin sak sendok ngoten. Udah, mungkin damel disiram ngene iki. Oh. Niki koyo cepet bareng ngoten. Oh, nek micin kira-kira fungsine napa, Pak nggih? Micin niki anu perangsangan pertumbuhan akar. Pertumbuhan akar napa pertumbuhan daun? Pertumbuhan akar. Pertumbuhan akar nggih. Akar. Lah nek menungso dikai micin, kakean micin malah ora oleh. Tapi nggih mboten sering-sering. Nggih. Nggih. Tapi nek tanduran malah subur nggih. Tanduran kula nyoba kok nggih anu. Anu. Subur. Kaya Sae ngoten. Seger ijo ngoten apa kira-kira nggih. Kali niki kan anu ah, niki kan termasuk sifatnya niku mboten asal kering niki. Wis rada-rada teles. Teles mamel terus ngoten ah. Nggih, Anune teles, ngoten. Sekeme. Sekeme niki. Oh, lah berarti nek kudu teles terus sedinten nyiram ping pinten, Pak Malian? Rame niku namung nggih sepindah kali ningali anu kondisional lah pun. Ningali ya mboten saged sampai kering sampai tigang. Kering. Oh, nggih. Siram kan kering. Kan anu nggih dikontrol nggih. Nah, niki kan nyemek-nyemek niki. Nyemak-nyemak nggih. Nggih mboten kering, nggih mboten terlalu anu, Terlalu basah mboten, basah mboten. Kering mboten ya. Nggih. Garing mboten. Siram langsung ambles. Kayak cuimi, Pak. Nggih. Gitu ini. Lah ini napa, Pak? Jenis kuping gajah nggih. Kuping gajah. Tapi kok ndek-ndek, Pak, siji malih. Napa niki import napa ya napa napa sanes lokal? Sanes lokal niki import. Sanes lokal nggih. Sanes. Sanes lokal. Kula mireng ancene nek tiyang mriki pinter anu, Pak, ngombinasino, pinter mengembangkan ngoten nggih ya. Iki lho nggih, semoga iki telaten ngoten lho, Pak. Telaten padosi ilmune yo napa ngoten. Akhire nggih ketemu niku pun. Kadang-kadang nggih nemu dhewe, nemu karepe dhewe ngoten nggih. Nggih, takon-takon den kanca-kanca yo apa carane. Tekuni ngoten. Akhire kados Jendron niku pun tuwak niki. Mulai 2010 niku pun anu, 2010 pun saged ngembang. Pun ngembangno dhewe. Akhirnya dadi wakeh ten Batu mriki nggih. Kados Palem Raja, Palem Raja niku nggih saking Jakarta Asale. Asali. Malah saking Jakarta, Bang, nggih. Terakhir pados anu niku bijine niku saged dikembangaken piyambak. Nah, terakhir nggih jenenge Jakarta nggih mboten pun niki. Saged saking kembangan piyambak. Iso-iso tiyang Jakarta golek kembangnya mriki. Yang Jakarta mboten. Mboten nate. Nek riyen mawar kirim ke Jakarta. Oh, ngoten nggih. Lah, saniki mawar dugi Bandung niku. Oh, saiki iki mawar dugi Bandung. Riyen sekitar tahun 90 tiyang mriki kathah sing sadian mawar ing Jakarta. Kiriman tak niku. Khusus marang dan Rawa Belong Jakarta. Jakarta. Nggih, Rawa Belong. Rawa Jakarta. Belawang, Rawa Belong. Nggih. Sakniki pun mboten nate, mriki pun stoke mboten kiat pun anune mawar. Sing mriki napa sing mriko? Sing petani mawar mriki. Mriki mboten ngatasi. Permintaannya banyak ngoten ah. Napa napa? Anu. Terus di samping niku sing saking Jakarta niku mendhet mawar saking Bandung sakniki. Oh, Bandung berarti kan termasuk daerah Asrep, Pak. Sami kalian mriki. Niku saged kembangkan piyambak. Jadi mungkin perhitungan jarak juga nggih. Akhirnya mriki nggih petani mawar niku nggih namung menyediakan bakul-bakul lokal. Madiun, dukoten Surabaya, mboten atas Jakarta. Niku lak wite nggih, sanes kembang potonge nggih. Niku nggih wite. Nek kula potong niku saking anu mawar dugi Gunung Sari. Gunung Sari. Oh, Gunung Sari punten. Gunung Sari, Gunung Sari Bumiaji. Bumiaji nggih. Niku pancene pengembangan anu mawar potong. Mawar potong nggih. Mawar potong. Nah, mriki mawar bibit. Pak, lah lek misale kembang-kembang niki kathah sing import sing saking luar negeri misale ngoten niku. Niku nggih saged misale disilangno ta apa dari yang lokal saged nggih? Saged. Saged tiyang mriki saged nggih. Saged. Kados mawar iku kathah sing anu, kathah sing silang. Silang nggih. Nggih, kathah. Nggih, kula mireng nek mawar niku enten werna-wernane sing macem-macem ya. Niku berdasarkan silangan niku wau nggih. Berdasarkan silangan kan asale saking lapran. Napa? Lapran. Laprat. Niku nggih eri. Oh, anu, Eri. mawari Nggih eri. sing dereng disetik. Yen setik. Oh, nggih. Disetik sesuai kalih anune. Jenis-jenis mawar sing dianu niku nggih. Malah mawar sing asli dugi mriki niku sakniki kok mboten enten. Mboten enten nggih. Namine Stimenut niku. Stimenut. Pancene pengembangan ora didangu. Waktu niku kenging saking mawar saking Bandungan. Sing Bandungan niku pancene anu mawar Bandungan niku cepet pengembangane. Akhirnya Stimenut tersisih. Saged booming terus. Padha karo jeruk ten punten nggih biyen. Nggih. Saniki muncul malih nggih. Biyen kan jeruk punten tergeser. Saniki muncul malih. Nggih pun, Pak, kula tak nutugaken mlampah-mlampah. Matur nuwun. Selamat jalan. Ah, nggih, matur nuwun. Nggih. Mas, nuwun sewu. Tepangaken kula Samsu. J. Sampeyan sinten? Yudi dari komunitas Banyu Bening. Oh, komunitas Banyu Bening. Nggih. Komunitas Banyu Bening ini napa sing tunggale Kampung Iwak? Sama. Oh. Kampung Iwak napa? Kali Brantas. Kampung Iwak Kali Brantas. Nggih. Oh, sampeyan termasuk Saya menapa? ketuanya. Anggota. Oh, ketua. Kelompok taninya. Oh, ketua kelompok tani Banyu Bening. Banyu Bening. Kelompok tani ikan. Khusus ikan. Khusus ikan ya. Oh, Mas ya iwak ini termasuk kelompok tani. Nggih. Iya. Mas, gagasan untuk membangun kampung ikan itu bagaimana, Mas? Gagasannya dari hobi ke koi sebenarnya. Ke ikan koinya hobinya. Hobi masyarakat atau hobi pribadi? Hobi kelompok. Oh, hobi kelompok. Ya. Oh, berarti ancene daerah mriki banyak anu sing ngingu koi ngoten ah. Nggih. Oh, terus akhirnya Kita kekurangan lahan. Dan lahan akhirnya kan kita manfaatkan aliran sungai. Tapi titiknya bukan manfaatkan aliran sungai. Yang satu, kita itu mempertahankan ekosistem sungai. Satu, sampah biar tidak mencemari sungai. Oh. Pencemaran lingkungan berkurang, Pak. Oh. Jadi otomatis umpamane ditanemi iwak, masyarakat enggan untuk sungkan lah nggih ya. Ya, dan sampai saat ini sampah yang dari aliran sungai yang besar itu berkurang 90% berkurang. Karena tiap hari kita anggotakan, tiap hari, tiap pagi dan sore ada anggota piket bersihne dam. Piket berseni. Nggih. Oh, bukan piket Joko. Artinya kalau sampah dari hulu ah, dari kono itu wis gak mungkin iso dicegah. Betul. Nggih. Nah, akhirnya di atas, di dam utama kita kasih Jaring, jaring. Tiap hari, tiap pagi dan sore ada anggota sing ngresiki. Sampai berapa kilo, Mas, sungai Kalau yang kampung di itu? barat sekitar kalau 1 kilo lebih, 1 kilo lebih. 1 kilo Yang di lebih. barat. Terus mari ngono, fungsi dari selain ekosistem anu keseimbangan ekosistem anu kali, untuk kelompok sendiri apa, Mas? Kira-kira? Kalau saat ini kelompok ini kan sewenenge sangat untuk ikan. Jadi kita Karena hobi mau loh. Hobi satu. Kedua, kita pingin itu di sungai ada lagi endemi sungai kayak ikan sengkaring, ikan dewa, kuceng, wader, kotes. Nah, itu kepinginnya ada lagi, kan sampai saat ini kan habis. Rata-rata di sungai habis. Habis. Itu akhirnya diculi nopo akhirnya Nah. ada sendiri? Kita pengajuan ke kota. Kita restocking dan di bulan Agustus ini kemungkinan ada sekitar 20 sampai 40 ribu ikan endemi sungai ditebar di khususnya di Sungai Batu. Sungai Batu. Ya. Sungai Batu berarti bukan sungai itu tadi tok. Ya. Sak Batu lah. Ya. Oh. Rencananya seperti itu, tapi diawali dari komunitas Banyu Bening, terus ada lagi di Giripurno Kompak, itu juga memanfaatkan aliran sungai. Berarti awal-awalnya untuk bibit ikannya itu dari bantuan dari pemerintah apa dari penghobi-penghobi itu tadi? Kalau ini dari penghobi. Dari penghobi ya? Kemudian dari kota kita pengajuan-pengajuan proposal kemarin tuh dapat bantuan sekitar 40 ekor koi. 40 ekor. Nah, itu ada di aliran yang Sungai Tengah. Itu ada. Kalau bibit-bibit kapan hari itu ada juga dari BPI Punten. Lah, Kak, Tapi untuk indukan saat ini punya kelompok sendiri. Punya kelompok sendiri ya? Saat ini kendala kita kan di air. Yang di barat itu untuk pembesaran cepat. Cuman saat ini kan kondisi alamnya tidak tentu. Dibilang musim panas tapi hujannya datang. Kayak kemarin kan kita pembersihan lagi, kita semprot, sorenya didatangi lagi. Oh, iki karena musim sing gak anu Nah, ya. musimnya nggak tentu. Gak tentu. Kalau di sini debit air aman, dalam arti tidak pernah setinggi, tidak sampai, Nggak sampai luber Tapi ya? kalau yang di sana, yang di barat, Sampai amber. Ya, karena ada aliran sungai yang dari Desa Punten. Itu ada satu desa dari Desa Punten yang aliran sungainya dibuang pas ke Sungai Barat. Mas, kalau saya dengar tidak semua sungai itu bisa diingoni iwak ngene iki. Iya. Contohnya kayak di Giripurno nek gak salah, ada beberapa tombro yang mati. Sing tombro. Nggih. Itu jadi nek sampean di kampung ikan ini sebelum nyemplungi apa memang sudah penelitian apa riset nek banyu iki iso atau ya apa ya apa, Mas? Kalau riset dari UPT Umbulan, Hah? Kalau yang di Sungai Barat sini aman. Oh, memang sudah diteliti dulu ya, diriset dulu. pH dan sebagainya aman. Akhirnya wani wis nyemplungi. Tapi sebenarnya kan semua air itu sama. Cuma untuk koi memang kan kita harus apa, pH air dari kan rata-rata ini kan dari Blitar, Kediri, Tulungagung. Dari daerah panas ke daerah dingin kan harus penyesuaian. Oh, adaptasi ini ya. Adaptasi ini lama. Lama. Oh. Mas, ini apakah gagasan untuk kampung-kampung ikan ini tadi ya? Ini apa penyelarasan bahwa Batu ini sebagai kota wisata atau bagaimana? Sebelumnya sampean menggagas ini? Hanya karena itu apa karena yang sampean sebut awal tadi? Sebenarnya bukan karena Batu kota wisata. Ya itu tadi, kita memang bukan pecinta ya, kita penggila koi. Penggila koi sekaligus koi. Penyelamatan lingkungan. Betul. Dan dari dinas-dinas terkait kayak dinas LH, dari dinas perikanannya yang di bawah Dinas Pertanian Kota Batu itu sangat mendukung lah. Jadi bukan semata-mata karena Kota Batu sebagai kota wisata, bukan ya? Nggak ada hubungannya ya? Nggak ada. Tapi akhirnya kan ketika ada kampung-kampung tematik itu ada tamu yang datang, yang wisata datang, itu berpengaruh apa enggak, Pak? Berpengaruh. Tamu datang itu ya? Iya. Kayak di sini orang lihat ikan, pengaruhi ke anggota juga. Dan siapa yang istilah yang hari itu ada di sini, misalkan ada yang mau bikin kolam, beli ikan, ya dilayani. Imbasnya di situ. Iya. Enak sampean penghobi ikan ya, sore-sore, isuk-isuk makan hiburan. Ya pun, Mas, sampean tutukaken, kula tak nutup mlaku-mlaku. Siap. Matur nuwun wis, muga-muga tujuan mulyane bener-bener barokah. Mas. Nggih. Monggo, Mas, sampean tutupno wis. Ya, kali ini saya berada di sebuah sungai, tetapi sungainya dikondisikan menjadi semacam kolam untuk ikan-ikan. Nah, ketika saya melihat ikan-ikan ini, saya jadi berpikir, saya senang sekali melihat ikan ini, bahkan memberi makan ikan-ikan. Ikan-ikan ketika saya beri makan, mereka berduyun-duyun melahap makanan yang saya berikan. Dan saya suka melihatnya. Tetapi, coba kita sedikit empati terhadap ikan. Maka mungkin ikan-ikan pun akan berkata, sungguh enak menjadi manusia, bisa memancing diriku walaupun harus memberi makanku. Begitu pula manusia ketika melihat ikan, sungguh enak, riang ikan berenangan, bebas tanpa beban. Maka inspirasi yang saya dapat dalam kehidupan ini barangkali seperti itu. Antara manusia tidak pernah bisa tahu apa isi hatinya, apa sebenarnya keinginan manusia. Pun juga begitu saya melihat ikan dan sebaliknya ikan melihat saya. Jika itu bisa berkomunikasi, mungkin isi komunikasi adalah seperti itu. Betapa enak ikan berenangan, riang tanpa beban. Ikan pun berkata, betapa enak menjadi manusia, bisa memancingku dan memakanku. Itulah inspirasi kehidupan pada malam ini, pada sore ini. Dan saya selalu berkata bahwa alam memang punya makna kalau kita mau mengkaji. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam memesona.